Inna wa sa'tamna Allah iku sami'un dat sing midhanget yasma'u tegese midhanget sapa wa ta'ala kula masmu'in ing saben barang-barang sing iso dirungokno. Basirun tur dat sing mirsani yubsiru tegese mirsani sapa wa ta'ala kula mubsorin ing sakabehane barang sing iso dipirsani. La yasghuluhu ana sing maca la yusiluhu sami. Ora nyibuno ing apa seun perkara ansen sange perkara liya. Alam tarono tarangan-angan sira tak alam tegese ngerti sira ya mukhotoban sapa wae sing kena dikhitobi. Anna wa ing satuna ta'ala yuliju nglebokno sapa wa ta'ala idkhilu tegese nglebokno sapa wa ta'ala alaila ing bengi finahar ing dalem wektu rina. Wa yuliju lan nglebokno sapa wa ta'ala annahara ing rina yudkhiluhu tegese nglebokno sapa wa ing nar fil lail. Faiz itu mongko dadi tambah pukulan saben-saben suci min huma sanging laili lan nahar bima kelan perkara nakoso kang dadi kurang apa mam nal akhori sanging ning liya. Kados sakniki ini kan wektune bu. Sakniki rina mbek bengi suwe iki, sing sakniki. Suwe rina ya kate. Sakniki kan mundur sedanten. Pokoknya angger rinane suwi berarti bengine dikurangi, angger bengine suwi berarti rinane dikurangi. Tapi neng beberapa daerah nggih wonten sing rino nganti 3 wulan, kados teng Denmark itu ada masa rino iku 3 wulan. Nak teng kene kutub berbulan-bulan malam, ros srengenge wis taun ping pira. Lah itu kabeh wis kersane apa wis diatur sedemikian rupa. Wa sakhara lan ngatur sapa wa taala asam sa ing srengenge wal qamara lan rembulan. Kulun te saben-saben suci minhuma minas samsi wal qamari ku yajri kulum apa kulun fi falaki ing dalam garis edare kulin ila ajalin tumeka maring batas musaman kang dintentono. Wa ta'ala jalul musama yaumul kiamat dina kiamat. Wa anna wa lan satuna wa ta'ala bima kan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh khabirun dat sing pirsa. Kena apa dzalika bi anna wa huwal haq. Dzalika te mengkon-mengkon kabeh dzalikal mazkuru. Tegese uti mengkono-mengkono barang kang kasebut iku mergo bi anna wa kalan satemene Allah taala wa ya wa iku al haqqu zat sing nyata. Asabitu tegese zat sing bener-bener wujud, sing bener-bener nyata. Wa anna malan satemene perkara yatuna kang ngajak kang nyembah sapa wong akeh utawa tatuna bil ya iklan ya wa ta'ilan tak tatuna. Ya abuduna tegese nyembah sapa wong akeh min duni sange liyane Allah iku al batilu barang sing batil. Manane batilu tegese azailu tegese barang sing ilang. Barang-barang liyane Allah Ta'ala sing mbok duk-dukno mesti ilang. Maksudnya berhala-berhala niku utawa sesembahan liyane Allah mesti ilang. Ilang manane ora ana gunane. Wa ana walan satuna wa ta'ala wa ya Allah wa ala liyudat sing agung. Ala khalqi ing atase ngalahno makhluk Allah bil qahri kelan maksa. Wong mlete kaya apa ya mati, mlete kaya apa ya lara. Mergo Allah iku sing alidat sing iso maksa kawulane kalah mbek dhaife. Al kabiru to dat sing agung ya lazimu tikse dat sing agung. Alam tarono torangan-angan sira anal fulka sak temene prau. Semulane jog ngaji kula jenengan kudu iman nggih ibadah paling apik ku mikir. Mergo Quran sering ngendikan alam ta'lam alam taro. Nggih napa alam ta'lam alam taro. Ana to kowe iku ora mikir. Mane kados wingi kowe maca la ilaha illallah ping 1000, ambek maca ping pindho tapi ngerti maknane ya dhuwur ping pindho sing roh maknane. Piye-piye tentang kalimatul haq iku dikawiti ayat fa'lam nggih fa'lam ngerti yo sira yo ngerti kados wingi sing kula terangno kowe iku ngerti swarga digawe mergo bagi sing menerima la ilaha illallah, neraka digawe kanggo sing anti la ilaha illallah, donya digawe kanggo persemian kalimat la ilaha illallah. Lha iku jenenge nganti ngerti. Nah tapi nek kowe mau nglafadzno tok ijazah ping 1000 kudu waca ping 1000 bareng maca 500 wis blenger rencah terusno ta ora wiridan kok ngeluh terusno ta ora, tapi ra tak terusno ijazah 1000, tak terusno kok wis kes. Atok loro lah tapi ikhlas. Lah bangkune loro kok ora ikhlas. Ngomong sithik wae kok gak ikhlas. Tapi kula suwun sementing alam ta'lam alam taro. Nggih, pokoke latih kabeh ibadah iku ana mikire. Nggih, kabeh ibadah iku ana napa? Mikire. Mikir ku gampil, angger dilatih ku gampil. Nggih, misale wae kados cerita Zamakhsyari ku ulama sing berkeyakinan wong iku yakhluqu af'ala nafsi. Wong iku iso gawe prilakune dhewe. Tapi nek cara ahli sunnah wong iku kabeh dipaksa pangeran. Akhire Zamakhsyari niku alasane Zamakhsyari nek wong iku kabeh terserah Allah berarti maksiat ya terserah Allah. Nek ngono Allah nyiksa wong maksiat iku dolim mung kersa-kersane dhewe disiksa-siksa dhewe. Pikirane Zamakhsyari ngoten. Suwe-suwe niku masyhur ana anak wong alim rada bulet tapi bulete wong alim. Singkat cerita anake dirabekno mbek Zamakhsyari. Wayu anake Zamakhsyari seneng ae entuk wong ayu. Bareng malam penganten bar jima wis pokoke asik bar bulan madu. Bojone muni ngene, "Mas enak Mas." "Ya enak." "Ijek kepengin." "Ya ijek kepengin wong enak." "Ayo Mas baleni nek." "Wis ora iso." Jare wong iso nekan nglakoni karepe dhewe.
Terus Imam Syafi'i nak ngono wong karep ora mesti iso nglakoh. Terus tobat ya. Jadi wong ayu iso nobatno wong alim. Dari ngono kok ngenteni ra kelar baleni. Paham Imam Syafi'i ku tobat iku perkara kelon ra iso baleni. Wong alime ngono ngarang kitab Kasyaf iku kalah ya mbek wong ayu. Mulane wis ora usah engkar wis biasa wae kalah mbek wong ayu. Wis bojo elek kok kalah lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalah mbek wong ayu wis kunane kuno. Zaman Sari sapa sing ora roh tafsir napa? Zaman Sari kabeh tafsir napa kitab napa? Kasyaf karangane sinten? Imam Syafi'i. Tapi pincang dene. Ketukaran mbek ulama pasutno pincang. Imam Syafi'i ku pincang, valid. Imam Syafi'i tahu di pikiran ngene, Nabi Muhammad mbek Jibril dari dekne afdal Jibril. Pikirane sama Sari, alasannya Allah muji Jibril iku innahu laqaulu rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin muta'in sama amin. Jadi Quran itu diwahyukan oleh Rasul innahu laqaulu rasulin karim. Keren kan rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin muta'in sama amin. Sama itu ning kono-kono panggonan. Jibril adalah orang yang di mana-mana ditaklui, di mana-mana ditakuti. Oh keren, sifatnya Jibril keren. Berhubung sifatnya Jibril keren, sifat itu enggak ada di Muhammad. Mulane afdal Jibril. Musuh debatnya ku wali. Oh bocah kok elek ngono. Pincang kowe. Lho maksud untuk ngomong pincang ngono gen ora kritik kowe gak mau pincang. Lah terus yang hari gak terima lah maksud terus cara kowe ku piye? Lah iya tetep afdal Nabi Muhammad. Lah kok iso piye wong Jibril sifatnya kerene ngono. Lah iya kerene ngono wae trimo dadi utusan. Mau kon ngurusi Nabi Muhammad. Saiki utusan mbek sing diurusi ku keren di. Meneng terus sinten? Sama Sari. Lah iya Jibril kerene ngono iku trimo nggo utusan, ora maksud. Sing maksud itu Kanjeng Nabi. Lah iya, mulane cara pikirane ahli sunnah iku justru Jibril disifati ngono nunjukno kerene Kanjeng Nabi wong utusane wae sing ngurusi wae panitiane lah gamane cara cangkem elek. Panitiane wis sekeren itu. Mane ngaji, enggak ngaji ya terus kowe dadi koyo Sama Sari. Tobaté ngenteni kelon ra iso baleni wae. Lha niku tenan teng kitab-kitab tobaté Sama Sari ku bantah-bantahan niku ora mandi. Perkara dekne berkeyakinan annal abda yakhluqu af'alan apa nafsi. Kalae mergo kelon enak wong ayu. Bareng wis seneng Mas seneng. Kepengin wali ya kepengin. Ayo le Mas jare wong iso nentokno kepinginane. Ayo baleni nek ora iso ora kuat. Jare anggere wong iso nglakoni karepe wah asem jebule digambar terus akhire tobat den. Jadi ditobatno wong ayu. Ya alam taro lha jenenge apa? Alam taro, alam talam wong ben mikir. Dadi wa khuliqal insanu dhaifa. Kuwi iso iman nek sause napa? Sause napa? Mikir. Mulane kata teng Quran alam taro, alam napa? Makanya kula suwun nggih iman pokoke sampean iman nggih kabeh ning dunya kersane Allah. Tapi Allah ngutus gedeng maksiat, ya kita gedeng maksiat. Piye Allah ngutus gedeng napa? Maksiat. Tapi kowe kudu yakin nek maksiat ya kersane Allah. Lah terus logikane piye? Lah kowe kadek takok logika. Kowe iku sapa kok kakean takok. Ngremaya mangan-mangan nek wis. Iku tugale kula ditanggo iki kisah nyata kanca kula SD. Angger kok nyapu wong tuane ra gelem. Mak kok nyapu barang kok ya rusuh meneh. Iwak tugale ngene, lah anak kowe nuruti protes ngono. Lah kowe adek mangan wong kok dadi taek. Ora usah mangan ben ora usah ngising. Apa gunane mangan akhire dadi taek? Kowe kok ora takok ngono. Paham? Nak kepentingan dhewe ora tau kecangkeman bareng hukum tauhid ada kecangkeman. Oh, banyak jatahan rokok. Mulane jare Kanjeng Nabi dawuh Nabi innama ahlakal ladzina min qablikum mergo kasratu masaidim. Di antara penyebab mlebu neraka kakean apa? Takok. Mulane bener sampean ngaji rasa takok. Takok malah neraka. Kok kadang takok itu wis bulet. Agama ini mau diprotes. Tapi nak takoke mergo ora roh ya ora apa-apa. Tapi bangkune wis do ketunan go jalalen ra roh. Malor ngidul go jalalen. Tapi kalau kandhani nggih takok itu seringnya itu menohok. Masyhur itu kan ada ulama Mu'tazilah debat sama ulama ahli sunnah. Ini tak dudono ceritane. Ini ada di kitab Ummul Barohin juga ada di kitab Jami Usulil Auliya yang dipakai ngaji Habib Lutfi. Habib Lutfi kalau ngaji itu kan master kitabnya kan apa? Jami Usulil apa? Auliya. Saya punya kitab itu dan sering saya pelajari. Itu kitab Qadiriyah apa? Naksabadiyah apa? Khalidiyah itu masternya itu namanya kitab apa? Jami'u Usulil Auliya. Itu ada perdebatan begini, kata ulama Mu'tazilah.
Jika maksiat itu kehendaknya Allah, maka berarti Allah itu zalim karena menyiksa sesuatu yang kehendaknya sendiri. Terus dari ulama ahli sunnah gak jawab. Nak maksiat itu ora kersane Allah dan kemudian terjadi banyak di alam raya ini. Idzan yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak terjadi hal yang di luar kendali Allah. Nak ngono Allah dadi raja ora sempurna karena terjadi di alam raya sesuatu yang di luar kendalinya. Lagi pula maksiat lebih banyak ketimbang taat. Berarti setan skornya lebih baik karena menang terus. Terus jare Mu'tazilah, pokoknya ngono, jare ahli sunnah ya pokoknya ngono. Lah pokok-pokokan. Nah, terus ahli sunnah tanya gini. Kalau kenyataan maksiat itu banyak di dunia, kemudian apakah Allah tersiksa karena melihat maksiat itu? Jare Mu'tazilah ya tidak tersiksa. Karena Allah itu mampu menyiksa mereka. Terus lalu Allah melihat maksiat banyak itu terpaksa apa enggak? Apa muni terpaksa Allah kok terpaksa, apa muni ora-ora? Bingung akhirnya Mu'tazilah. Nah seperti itu tidak usah ditanyakan, kata Imam Ghazali ning bab Kitabul Qada wal Qadar. Kamu pokoknya sementing gedeng zina, gedeng maling, gedeng copet, ya wis tetep gedeng pancen maksiat kon gedingi pangeran. Tapi kira usah komentar. Nah iku ora kersane pangeran. Nak kowe ora paham, yo nganggo analogi kados kula contohno, kowe nak gawe sumur iku saiki gawe peceren gak jawab ya. Kowe nak gawe sumur iku gawe buangan peceren to ora? Gawe sing gawe sapa? Kowe. Terus kowe darani mandane anak emcung peceren berhubung sing gawe aku ya kowe turu ning kono ora apa-apa. Kowe sarap ta ora muni ngono iku. Enggak jawab ya ben sitok-sitok ben tauhid temara. Harap kan tetep kowe ngomong coba aja nek parak-parak peceren najis. Apa terus pepe peceren gaweanmu terus gak apa-apa cung ning peceren iku ya gaweane bapak. Lah ya paling gak kowe paham secara analogi ngono. Maksiat ya kersane Allah, tapi Allah berhak ngatur donya aja parek-parek maksiat. Ngono paham? Lu paham tenan to? Lah ya mulane iman khairihi wa syarrihi minallah. Dari wong kudu ngaji ben ngerti. Aja kaya Zamakhsyari tobat ngenteni wong ayu. Tapi ya untung dekne. Gelem kan ditobat nang wong. Wah, ayo anak kiai bisa. Tapi bapaknya pun jarak paling Zamakhsyari reso baleni itu sih dirabekno anake gelem Zamakhsyari. Tapi yo akhire wong alim kondang iso gledek kalah mbek wong ayu ngono. Padahal sapa sing ora roh kitab sinten? Zamakhsyari. Ning dunia tafsir tuh keren kitab napa? Kasyaf napa? Kasyaf. Nah anane Kasifun sing buka. Nah kasyaf banget buka ya. Jadi dene promosane kitabe Kasyaf. Kitab sing banget iso membuka semua tabir ning Quran. Keren kan? Jadi sambil wong percaya mbek kitab napa? Kasyaf. Lha iku kalah mbek wong ayu ngono ae. Kon baleni ra iso. Dadi ahli sunnah kepeksa dene. Iku dekne tau di pikiran dipasutno terus ning jedeng tiba terus pincang. Mulane Zamakhsyari iku pincang gara-gara dipasutno wali. Mergo dekne tau kepikiran nak Jibril afdalu min Muhammad. Mergo Allah nyifati Jibril apa? Innahu laqaulu rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin. Ini cek mutain sama di mana-mana orang tuh takut Jibril. Nah, berhubung sifat Jibril luwih keren terus dia pikiran luwih afdal dibanding Kanjeng Nabi. Terus dieling nang ulama, kowe nak ngaji aja ngono carane. Wong kerene ngono wae trimo. Utusan bocah kok ngono. Meneng dene. Dipasutno. Pas tiba dekne pincang terus untuk kado ulama liya kok ndongakno, "Moh ancen adone iki pincang, wong kok ngono." Terus dadi ya ono. Ya tapi ulama ki aja melok-melok padha ulama wis ben ngono. Inna fi dzalika alam tarono ora ngerti sira annal fulka ing sak temene prau ai sufuna tegese pira-pira prau iku tajri iku lumaku apa fulki fil bahri bi nikmatillah lan nikmate Allah. Liuria supaya merono sapa wa taala kum ing sira kabeh ya mukhatabin. Wong sing dikhatib kabeh bidalika lan mengkono-kono kabeh min ayati sing pira-pira ayate Allah. Saiki ana prau kapal gedhi-gedhi kok iso terapung ning gone segara. Kabeh iku bukti kekuasaane Allah. Nah, soal manusa mikir iso terapung mergo ngene ya manusa iso ngono ya kersane Allah. Materi yang dipakai ya kabeh ciptaane Allah. Jadi soal manusia dua teori harus pelampung. Kalau pelampung nggak bisa ini karena air lebih berat ketimbang ini. Iku ilmu kabeh ya kersane Allah. Materi yang ada di pelampung juga ciptaane
Allah, manusa ora mau kecangkeman ngomong ngono ae. Ada ra iman terus karepmu piye? Wong trimo ngomong, nasi ini gunanya gini. Nak mangan nasi wareg, nak kakean mari zat gula karena nasi ngandung zat gula. Terus ngrasa pinter. Lah sing gawe zat gula iku ya sapa? Sing marai iku ya sapa? Kabeh kersane Allah. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalam kono kabeh ayatin yektine dadi pira-pira ayat ibaron tegese dadi pira-pira napa ibrah dadi telodo likuli sabarin kedhe wong sing saben-saben sing banget sabari. Nyabari an ma'asillah ngeduwi sangka maksiat Allah sabar ngeduwi maksiat Allah syukur entur akeh syukure li nikmati maring nikmati Allah taala wa idza khasyahum lanalikane ngrungkepi ku mengebong hum ing wong akeh ala tegese ngrungkepi al kufara ing kufar apa maujun gelombang sing gelombang mau kadzulali kaya gunung-gunung sing gedhi misale kaljibali kaya dene gunung alatikang tuzillu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang ana ing isore jibal utawa tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa mintah dia sami tuzalu kang den gawe yup-yupan apa mintah dia utawi tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi jibal man ing wong tahta kang sak ngisore napa jibal ge sami nu da'au mongko padha donga padha memohon sapa ngake Allah ing Allah mukhlisina kali murnakno kabeh lagu maring Allah adina ing agama ai doa tegese murnakno ing donga bi ayun jiyahum utawa yunat jiyahum ge sami tengene Quran kadang falamma najahum kadang falamaan jauh berarti anja yunji nak najah yunatji. Wae Quran sering kadang apa qulillahu yunatjikum minha, kadang yunjikum. Wae sami niku tak diae sami, kadang najah kadang napa yunji. Bi ayunjihum gambare arep nyelapno sapa taala hum ing wong akeh layat una tegese ora ndonga sapa wong akeh mau sertane Allah ghairu ing saliyane Allah. Ketika mereka dalam keterpaksaan, nyatane dongane muni ya Allah, ora mungkin dalam keterpaksaan yang tengah laut muni ya hubal ya lata ngerti nek iku trimo watu tapi falaman aja monggo semangsane nyelametno sapa wa taala hum ing wong akeh ilal bari maring daratan famin hum mongko setengah saking wong akeh muktasidun utawi wong sing nyakang mutawasitun tegese tengah-tengahan benal kufri wal iman cara Jawa nyakang tengah-tengah darani kafir ora kafir darani iman yo ora iman cara mriki nopo gak koyo godhog tilo ora mateng lho jenenge no mogol wis pokoke kafir yo ora iman yo ora pinter ya ora goblok ya ora ngel-ngel wong nak tewakok kaya wong pinter tapi bareng kon jawab pertanyaane dhewe ra iso jare pinter kok ora iso jawab pertanyaane dhewe tapi bareng iso mojokno narasumber ngrasa pinter narasumbere tak takoki ra iso jawab lha kowe dhewe ya ora iso kok ngaku pinter ya oke tak warai nak dadi narasumber kalau ana wong takok iso mojokno narasumber bangga to ora bangga wis kapok narasumber tak takoki ra iso jawab terus narasumber darani goblok lha kok goblok pisan ra iso jawab pertanyaan paham ya padha gobloke to ora. Iku wong mogol iku. Pinter ya ora. Goblok ya ora. Muktasidun iku wong sing tengah-tengah. Mutawasidun sing tengah-tengah benal kufri antarane kufur wal iman lan antarane napa? Iman. Wa minhum lan setengah sing akeh bagian te ana sing ijek tetep ala kufri ngatasi kekafiran iman. Wa majhadulan ora mungkiri bi ayatin ing ayat-ayat kita. Wa min halan setengah sing ayat alin jauh te selamat menal mauji sanging gelombang sapa ila kullu khotarin kecuali saben-saben wong sing tukang cidra khotarin nek akeh cidrane. Napa bodoni lho, bodoni sing sering dadi watak niku jenenge apa? Khotar. Kafur entur akeh kafire ngafirine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah taala. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahlu Makkah tegese ahlu Makkah zaman niku Zaman niku Quran turun angger khitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa Mekah. Lah nek saniki nggih sinten mawon. Ya ayuhan nas eling-eling manusa niki ahla Makkah. Di konteks dulu yang kena khitab Quran tentu penduduk napa Mekah karena ya saat itu adanya penduduk Mekah. Tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih kena khitabe napa Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah. Kula jeling didhawuhi Mbah Mun. Dawuh ngendikane Mbah Mun ngeten, hak kena ngaji tafsir nek ben alim aja sering ngaji tafsir. Kok tafsir ku kadang membatasi. Dan iku dawuhe Mbah Zubair. Kados ya ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu iku penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah, siapa saja kena khitab Quran. Jadi mulane tafsir kadang yang membatasi, tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil kiamat. Jadi kudu ngerti ini. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dikhitabi
Ya napa kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dikhitobno Nabi ya dikhitobno ning umate ila yaumil kiamah. Lah kenapa yang dikhitobi Nabi? Lho pancen sing kekasih Allah sing entuk wahyu Nabi. Mosok Allah ngendikane cung ruhen tak kandhani ya ora kenal gampangan orang Nabi ini kok. Mulane ana kok edake. Sampeyan tak wari ilmu tafsir ya. Khitabun lin nabi berarti khitabun li mati. Saiki perintah tahajud. Kan wa minal laili fatahajjat bihi. Wa minal laili fatahajjat binafilatal lak asa aya besok. Saiki sing dikongkon tahajud sapa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing tok wahyu tentu Allah dawuhe yo ning ngarepe wong sing tok wahyu. Tapi perintah tahajud, perintah witir yo ila yaumil kiamah dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus raku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah aku sing didhawuhi ra kowe sing dadi nabi. Bocah ora karo-karuan. Paham ya? Paham tenan to ora? Yo dadi ngono iku kudu dipikir. Yo dadi sing didhawuhi Nabi mergo sing kekasih, ya sing dadi kekasih pangeran Kanjeng Nabi. Anak pangeran yo maksudnya ora kowe. Yo kenal kowe tapi kan yo ora perlu dawuhi kowe wong kowe ora nabi. Jadi malane ana kaidah apa khitabun lin nabi berarti khitabun li ummati. Mulane teng fikih-fikih kesunatane tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjan. Kesunatane witir utawa qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh iku sing dihitobi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning Nabi berarti perintah teng umat. Jadi paham ning mun kaidah. Ya kecuali ada khususia. Tapi selama ndak ya sama. Kados niki ya Yohanes di ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk napa Mekah. Tapi ki aja terus keyakinan ini sing didhawuhi Mekah tok, nek ora Mekah ora lho goblok kowe. Neraka wong Quran niku napa wa arsalnaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal linnas ke seluruh apa? Manusia. Kita kuwadiya sira kabeh robbakum ing pangeran sira kabeh. Waksolan wadiya sira kabeh yauman ing dina. Layat si kang ora iso nyukupi, manane ora iso mbela, yuhni tegese ora iso mbela, ora iso nyemugena sapa walidin wong tuwa an waladi saking anake walid. Fihi ing dalam yaum sean babar pisan. Wala mauludun nan ora iso nyukupi sapa anak, huwa ya anak iku jazin misale nyukupi an walidi saking wong tuane maulud fihi ing dalam yaum sean babar pisan. Manane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tuwa ora iso nyafati anak, anak ora iso nyafati wong tuwa. Niki kula waca niki sing sering dadi faham-faham tertentu sing jare ora ana syafaat niku kula waca sarae nggih. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya kula. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran, maka terputus hubungan syafaat mensyafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran, maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafati anak. Yang penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran, maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surganya bapaknya yang kelas A, asal dibantu oleh apa? Iman. Ya rungokno nggih. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali ndak iman itu terputus. Dia sekali ndak iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alamah, anaknya iso maca Wahab, anaknya mundur meneh mu'min, mundur meneh takrib, terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyuwun sewu misalnya kafir. Anak sing iso maca takrib tok, iku sampeyan swargane tetep kelas sing Fathul Wahab. Mergo napa? Bapaknya iman, asal iman lho nggih. Itu surganya diikutkan bapaknya atau babahnya. Tapi kalau ndak iman, itu langsung terputus.
Paham nggih? Mergo dawuhe pangeran Nabi Nuh kan ndonga. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya. Nggih tak critani nggih. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Iya. Singkat cerita pas ada badai, ada banjir, Kan'an itu tenggelam. Nabi Nuh takok, innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat. Padahal engkau janjinya pasti benar. Jawab pangeran bi, qala ya nuhu innahu laisa min ahlik. Innahu amalun ghairu sholih. Sebagian riwayat innahu amilah ghairu sholih. Tapi kita ikut qiraah apa? Innahu amalun ghairu sholih. Nuh anak jok kafir iku minangka ora anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluarga. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik rapati salat, terus saiki kowe dadi santri apal Quran. Iku bapakmu sing ora salat iku iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Paham ini penting. Dan itu jadi khas mazhabnya ahli sunnah napa? Wal jamaah. Mergo idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi awaladin soleh. Itu hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensyafaati bapaknya. Tapi ayat ini zahire tidak. Makanya kata syarahnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau enggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensyafaat. Ini kula waca. Fa huwa takhdzirun naha minal kufri alladzi bihi tanqatiul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir, itu masih ada hubungan syafaat syafaati. Bukti ini Quran ngajari kita Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau doa itu enggak ada gunanya, Allah enggak mungkin menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Nganti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ana gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya? Dadi mulane nak ngaji sing khatam. Saiki enggak ada syafaat. Qala ta'ala la yadzi walidun kan waladi. Oleh apal Quran ayat iku tok geger kaya uduk. Ngapal ayat pirang-pirang. Ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin mesti alhaqna bihim dzurriyyatahum. Jadi ayat itu kata. Jadi ini delok-delok konteks lah. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau itu iya innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholih. Nuh Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaati. Mergo Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya? Jelas nggih. Enggak diterangno ora paham-paham. Terus gumun wong-wong. Lah iya ngajine terjemah gawe fatwa. Kene sing maca tafsir sak boto-boto kaya wong awam sing ngono. Nganggo terjemah fatwa ya Allah. Untuk ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya kowe kurang wawasan, kurang apa? Kulo nus piye ya Allah ya ono wong pedene ngono iku. Terjemah dola alik. Ini jelas maknanya. Iya jelas maknane, jelas klirune barang niku. Inna wa'da wa isa temene janjine Allah iku hakun mesti bener bil ba'si kelawan anane bas. Yen sampeyan kepero dalile kula ngene iku Sayyidina Ali ya pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini enggak ada syafaat. Terus Sayyidina Ali maca ayat malidzzalimina min hamimiu wala syafi'u. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong dolim, kanggo wong kafir. Dadi ora kok malil muslimina ayat apa malidzzalimina min hamimiu wala syafi'u. Artinya nak wong soleh duwe hak syafaat. Sing dihilangkan hak syafaat iku wong napa dolim wong kafir. Jadi ayatnya jelas ora kok angger wong mulane ngaji ben ngerti sekian ayat tentang syafaat. Jadi nak mulane napa sebagian ayat budi ki Fatihah non ayat mana al akhilla yauma idzim ba'duhum li ba'din mesti aduun tapi illal
takin. Hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kowe konco mbek konco, konco kekafiran, konco selingkuh, konco narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh. Karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara kowe aku demenan jadi musuh. Tapi illal muttaqin, kecuali yang takwa. Kowe ngaji aku, gara-gara kowe ngaji aku roh tafsir Jalalain. Aku ngaji Mbah Mun roh Quran, aku ngaji bapak, aku iso hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang muttaqin kan hubungannya jadi baik. Mulane disebut al-akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Nak ngono nak muttaqin berarti saling menopang nganti ning akhirat. Nak ngono sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakale. Jadi misalnya Raiso, misalnya Zaid, misalnya ya Zaid mbek Sri tahu zino, tentu gara-gara zino Sri gelem, Zaid gelem. Nanti ini gak bisa saling mensyafaati ini karena konco selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus wali ini nyafaati yo lah ini kan gak mitra selingkuhane. Malah mitra sing ngangkat dekne tobat. Paham ya? Jadi ben sampean ngerti duduk perkara ini mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan hak napa syafaatnya. Joko terus ingkar syafaat, gak ono dalile. Kowe ra roh kok ora ono, bocah ora ono mek ra roh kok dipadakno. Gak ada dalilnya syafaat. Kowe ora roh ora kok ora ono. Karuan istisnae al-akhilla yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin, kecuali mereka yang takwa. Terus ayat liyane apa malidz zalimina min hamimi wala syafi'u. Berarti yang dihilangkan tuh bagi yang bagi yang soleh enggak dihilang. Sama anak sing dungane didengar Allah ya awaladin sholihin yatula. Anak ora soleh terus donga bengak-bengok. Dadi nah saiki zaman akhir sing digedhekno dungane soleh ora ono ya repot. Dadi dawuh Kanjeng Nabi soleh sik lagi dongano. Ora kok dongano sik ora usah soleh sembrono. Inna wa dawu sak temene janjine wa ta'ala ku hakun hak bil ba'si lan anane ba'as. Fala tahurana mongko sampai nipu kum sira kabeh apa hayatud dunya penguripan dunya. Nipu kowe anil islami sampai ngalahno Islam. Jogeman gara-gara kehidupan dunia terus kowe ngalahno Islam. Misalnya zaman saiki Swiss itu negara makmur, Amerika makmur padahal kafir. Sing Syria negara Islam kok kocar-kacir. Berarti apik kafir goblok. Wong barang dunia wae kok ngalahno barang sing anti barang dunia wae kok ngalahno disiplin aku ora usah ngono. Syria rusak kaya apa Islam ngremati Islam jek swarga. Kaya apa apike negara kafir selawase sampean amati mlebu neraka. Ngono dunya sedelok wae kok mbok gawe ana pertimbangan, barang sedelok wae kok mbok dadekno napa pertimbangan.